Mane kula niku wanti pengajian kok ana mule kula ngaji teng Bojonegoro sampai teng Madiun teng kene Yogya. Wis saya datang langsung ngaji. Wah anggere aku teko sego pakanan gak sedo ngaji. Kula wis trauma adat NU, kiyene teko mangan, bar ngaji mangan meneh. Nggok tengahan ngaji ana teh. Nggok manggakno, monggo-monggo duduk riyen, untuk sitok ngaji, sitok manggakno kon ngunjuk. Woi, iso urip ngono dilakoni. Oh, kula boten, kula nganti kiamat tak lawan adat-adat. Wae sarah kula wa idza quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'alakum. Nah, Qur'an diwaca kudu dirungokno, kudu men. Kula niku roh, kenapa saya pantangan mangan pas ngaji? Niki singkate cerita bahwa Rasulullah niku diutus nglakoni qiyamul lail nggih. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim nggih niku hampir setengah malam. Niku jenenge napa? Qumil laila illa qalilan nisfahu awing qus minhu napa? Qalila. Dadi pertama kali kewajibane Rasulullah niku nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi, nak iso ken napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah ken qiyamul lail. Ko innalaka fin nahari sabhan tawila. Karena ketika siang nggih niki kru diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan. Sabhan apa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang di dagang, sing tani di tani, sing mulang di mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah. Gih. Kerja itu termasuk apa? Ibadah. Tapi piyawai surah kerja itu surah kedunyan. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumakninae ati eling Allah Subhanahu wa taala. Misale koyok kula jenengan kerja dagang, iki cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku dadekno panas. Misale transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathi akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi ya ngeluh, intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih parek pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astaghfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asaddu wa aqwamun apa kila piye wae wektu bengi niki wektu sing paling pas nggo eling Allah secara murni secara tulus. Ini wae kula bolak-balik matur pilihan wiridan niku zaman nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere merasa dosa, merasa salah, kan milih apa? Istighfar. Sing karakter tauhid, kan milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karakter masing-masing. Sebab itu wiridan biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti saniki pun dipilih no sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil saat ini pun kalah dengan hukum adat. Nah ini kula balik ulama matur, hukum adat itu menjerumuskan. Enggak tau biasa. Kita mulai cilik nganti tuwe. Ciri utama wong soleh itu qiyamul lail. Ini ku setengah tiga, nopo jam tiga. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sah. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosa kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan.
ukuran sukses nak bupati ini teko, gubernur teko. Ya memang tidak jelek, tapi ya luwe apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tabwa bil ashari hum yastau firud ning wektu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tata jafa junubuhum adil madoji yad'una rabbahum khaufau wa tamam. Tata Jawa jadi benggang apa junubuhum lambungnya wong akeh anal madhaji saking gonturu jadi nak dalu tangi mergo kepengen yad'u narobbahum khaufau wadum Allah nifati tiang saya yang ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujadaw agiyama yabitun nginep bermalam orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud. Tapi kemudian ada hukum adat. Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosah kubro itu running lapangan Kodam Jaya, running lapangan Bojonegoro. Kerennya mana anak bupati teko, pemerintah presiden apa? Teko. Nah kan terus ra jelas. Unsur takor rupi ra jelas. Nah api ya api. Tapi unsur takor rupi ra jelas. Ra jelasnya nak ditakoi. Mungkin hebat istighosah presiden teko. Kira-kira presiden rata teko apa jumlahnya sakmono. Kira-kira daya tarik itu kepen istighfar nangis apa mergongko ono presiden teko apa bupati teko. Ngono aras do teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik. Artinya dibanding neka ano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal-usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Di misale jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, iku aja sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam. Karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba. Wiridan sing ana sanate, ana silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kayak bar maghrib, bergowong bar kerja, perhitungannya rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergo nak awan nak kayak wong kerja. Nah, sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili ya asaddu wa aqwamu napa? Gila, ngene niku tengah malam iku satu wiridan sing dianggep luweh marekno ning Allah Subhanahu napa? Wa ta'ala. Niku walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyama. Wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampean nak teng Arab Saudi teng negara-negara sing tesih percaya niku jenenge tarawih niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah tarawih sing ngenteni wektu sahur. Karena awal daripada hadis tarawih secara umum mangko maromadona imanan apa? Wahdisa. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saat ini boten, yang paling populer, yang paling cepat. Ini pun repot. Ini yang akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewa no tumak nina. Sholat yang ditompo, yang rukuknya tumak nina, yang sujudnya tumak nina. Di sisi yang lain, terawih paling laris itu yang paling cepat. Itu masalah-masalah yang kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman api dibanding gak terawih. Itu kan keduman paling minimal. Keduman paling apa? Minimal. Nah akhirnya berhubung keduman paling minimal, kita tuh sama kayak itu. Istighosah kubro yang ngetahin ini lapangan besar, ngetahin ini ngundang kodam, bupati, guber. Itu masalah-masalah memang tidak jelek, tapi ora aturan. Nah, aturan awal-awale wiridan ora ngono iku. Wiridan itu mahallul munajat, wa mahallul musofat. Jadi satu munajat. Munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian, ngene-ngene. Munajat artinya napa? Bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud, takokno mbak sakur, takokno ini. Sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot go bebisian mbek penge
pengiran. Ujuk-ujuk kok ono silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen ono silsilah sanad ya. Ya janggal. Bebisian kok rame napa? Rangkalane salat tahajud ora ono hadise kon salat jamaah. Mergo awale diarani munajat. Jadi dengan kudu ngertos, jadi meskipun baru wiridan ning lapangan, bertahlilan ning tonggo, itu memang kita lakukan baik. Tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba'ah, yaitu ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Kumil lailan apa? Illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Anak jinan tang kesanate nopo gus niku kabeh teng hadis sahih al ahadits sittah hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail nggih kabeh hadis 6 niku nerangno Allah iku turun idza baqiya napa sulusul lail Allah iku turun ning bumi ning langit donya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya setengah tiga sampai jam tiga, jam setengah sekarang. Itu rana nih gani hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya. Itu tetap istilahnya idha bagian apa? Solusi. Jadi yang paham ya? Lalu kok wiridan ini organisasi, kok kiai kok anut organisasi. Wiridan ini lapangan, wiridan ini organisasi. Misalnya Ansor dengan anak-anak wiridan bersama ngundang bupati waya pilkada kemudian istiwisaan narik simpatik ngundang kiai-kiai haris itu rak wiridan macara itu rasa melok meh melok nah diundang kusera teko ya teko ya teko ya teko teko ya teko tapi kan ojo bom menikmati ya biasa murah. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan satu sauk cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak mana manapun. Niku jenenge tata jafa junubum anil madoji mergo yaduuna rabbahum khaufam yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yaduuna rabbahum khaufam atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran mergo kangen pangeran wa toma artine apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down sangka ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka di wiridan dalam rangka. Wiridan dalam rangka takorop cangkeme. Wiridan dalam rangka. Dalam rangka buyute. Wiridan dalam rangka takorop. Wiridan dalam rangka opo? Pilkada, mulai ane mari laknat dosor, tenang soalnya. Wiridan ya dalam rangka takor, jajal tapi ke diundangan ngono payu tau kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorop ilang payu tau. Berapa ayo? Wah, wis melenjangi kaduan. Wong ibadah kok gak dalam rangka nopo takor. Tobat ya tobat, nonton itu kayak tobat memang. Aku lah balik, itu dah, nonton nanti dugi. Rata kok ya apa elek, kejora elek. Tapi api emu badi gari di bangket dobra ya api iku. Nah elek yo, orang wiridan kok eh. Tapi api e api neng di, wiridan kok dalam rangka. Wiridan, wiridan, orang no dalam nama. Rangka, wiridan ya berada dalam rangka tak korup nama. Ilawo. Mareni urip-urip mareni inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alam iku pirsa sapa rabbaka anaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni kiyam sira Muhammad kowe nglakoni kiyam adna sing luwih sithik e akal adik sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam wanis wahulan separone lel wasulusahulan sepertiga nilai. Nah ini pengirani jika nyalah nomad kue tak kon kiamul lel jebule orang nganti 2/3 padahal 2/3 ora berarti nak bengi buk gaya rolas ya 2/3 meh pinten walu nge 2/3 ini rolas pinten walu toh pinten 2/3 walu toh
Nah, iku Kanjeng Nabi iku ora nganti polong jam iki disalah. Mat, kowe tak kon kiamul lek kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah papat tangi wis mbak ngenteni subuh, berarti malam mau pirang persen. Iku wis empet-empetan. Ngene nak umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora karena yaduna rubbahum khaufau. Matoma kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh iki karep akeh mbek pangeran terus lagi menungso kacur tok. Mulane kula boten nate, kula nganti sakniki boten nate ndonga nggih, biasa mawon. Yo ora ben dadi kiai, ora kepengin buswarga, ora kepengin napa-napa, mergo tak angen-angen kok parek pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Mun cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, ora diangen-angen masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Dadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa. Kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentinge apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah disiri-siri gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae? Ya tetap wajib disembah, Allah tetap Allah. Dan ini penting kalau terangkan. Kulon itu ahlul Quran, ngerti betul usulnya Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii jadi bahasa Arab. Iku kelebihannya mau sitok, mereka nyebut Allah. Misalnya contohnya kan. Wa huwal ladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Nah. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane, mok kata Allah tok, liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayo roh nak manusia baru urip. Mati. Sing bedakno Islam be ora. Ngono iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih jogeman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe. Terus ketop, ora pentingnya swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampe tak critani, lho Quran tu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwatan, summa ja'ala min ba'di quwatin dhafaw wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rodok tuwa kuat, iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur-umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah, mangane diasupi angele ra karuan. Rodok abg bedigasan. Puncake bedigasan umur 36, 30. Nah, bar iku renta meneh tuwa, pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah, apa hebate ilmune Quran? Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja, setelah remaja menjadi tua, setelah tua menjadi lemah, dofa wasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita itu kan sangat, ya sangat-sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa iku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rodok gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tu. Tuwe. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya do mirene apa meneh summa ja'ala mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Iku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Nah, berarti intine ya mau nyebut Allah tok sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah. Nah, ini penting. Nah, saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya
Ya biasa ning donya ana masalah, jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat, jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu itu wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Alladzi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning ngendi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekei ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu. Amal. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sing bedakno Islam mbek ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana. Lah nek cara ilmu sosialis utawa Karl Marx utawa Marxisme kan ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan ya kemudian ada penderitaan. Itu nyebut Allah ora kudu pas wiridan tapi satu mental, satu karakter akidah. Mulane kula nak GR sak sering-seringe mursid nyebut Allah ora sering wong Quran. Ya kok nak ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat idza shahidtu kullasyai'in shahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial, sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih, jadi ben ngerti ya teman. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedakno mergo di Quran iku diunsurno krana Allah. Ya mau nak cara Quran iki bae kae, wahuwal ladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan, kemudian Allah pula yang membangkitkan. Karena cara bahasa ibane itu sederhana. Ada kehidupan, tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Itu sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, saya ini katut iku, katut sing Quran. Itu terserah kowe. Katut PKI, katut Islam. Jadi ketara, kalau nu anggar ngaji Quran tak titeni. Ini kan lafadz ini kan sederhana. Mengke terus kroso. Kroso ini gini, di situ ono nyebut kata Allah. Ya itu terus akhirnya Quran dengan segala final ilmunya ngendikan ciri utama wong apik itu nak apa-apa diunsurno Allah. Itu maksud ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Dengan ingat Allah, iku ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatma'innul ati ku iso tenang. Jadi ilinge Allah tiang-tiang hakikat ora ngerteni ora ngenteni istighosah kubra, ora usah ngenteni pastore kowah. Nek pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nang ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya mancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampai nak makome ra ngono aja melo-melo. Dadi Siti Jenar akhire wah wadatil wujud gaduh lucu gimana ngalik gak ulo ingkus mesti sok hakikat itu bahasa sesat nah ini pas-pasan ya sih pas-pasan nah ini biasa-biasa jadi artinya melok sing umum-umum aja misalnya ini Allah yang ngetahin istiwasa ini Allah suwi yang ngetahin ada yang ngundang torekoan tahlil suwi yang ngetahin ada yang transfer yang ngontra kalau diundang togo tahlil biasanya nak ngomong wiridan dari Allah yang telu berubah saya ini diundang tahlilan ping 100 mergo imame macane ping 100 lah kita iku iridane ngenteni dikontra mono sampean ki divisa kowe nyebut aku ping 100 sing ngenteni ono sing ngundang tahlilan to wis ngono ngenteni iso ono sing kontrak kepingine jek suwar suwargo aku udah kok endi dalem pikiran sampean tahu wiridan nek ping 100 sama ono sing ngundang sering apa ngenteni ono sing ngundang ngeran sing ngundang ngono wae kok pas donga pencilaan mergo wae teh metu wae ya harus lan kula niku anti pengajian kok ana mule kula ngaji teng Bojonegoro sampai teng Madiun teng kene Yogya wae saya datang langsung ngaji wae anggere aku teko sik koyo pakanan gak sido ngaji kula wis tau magat NU kiyene teko mangan bar ngaji mangan meneh ngok tengah ngaji ana teh
Ngwa manggakno monggo-monggo dujuk riyen, sitok ngwaji, sitok manggakno kon ngunjuk. Oh iso urip ngono dilakoni. Oh kula mboten, kula nganti kiamat tak lawan adat-adat. Wae sarah kula wa idza quri al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'alakum. Nah, Quran diwaca kudu dirungokno, kudu men. Kula nuro, kenapa saya pantangan mangan pas ngaji? Ibadah pantangane mesti mangan, nah pas ibadah. Salat ku mangan uposito batal lho. Batal. Poso mangan uposito batal lho. Artinya pas ibadah pas uang itu susah itu. Pas wiridan, kok pesan mangan ya mangan, wiridan ya wirid. Jelas itu lho. Malaikat itu pusing ya, menilai wiridan apa pakanan ya. Sing jelas, mulai cara Quran jelas, sholat ya sholat, sekali mangan dihukum ibadah, batal. Senajan itu nak pas mangan niat gue kekuatan sholat ditulis ibadah. Gue mangan niatnya ben gue kuat sholat, ditulis ibadah apa Allah. Tapi kenapa nak pas sholatnya langsung dihukumin apa? Batal. Kok Quran profesional, pangeran profesional, sholat ya sholat, terus sholat kok pangan. Jadi kudu jelas. Nah, misalnya sama alasannya, Gus wong wonten ngaji nembe sing teko guru e dimanggakno hormat tamu. Sesuai kaya ngurting, misalnya sholat kaya muni monggo batal lho ra sholat. Lho kula niku roh. Kenapa Rasulullah itu ketat begitu? Sakrara jenengan roh kula, kula maca hadis nganti keselono. Sampai nak khutbah, rungokno kan. Muadzin-muadzin nak muni ngene. Idza sa'idal khatibu alal mirbar, fala tatakallam terus. Wa man takallam faqad nah. Bahkan idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahtub faqad lakon. Lho iku ansit to ana sehat to. Imam pas khutbah kok kowe ngandani kancam nggih meneng ana khutbah iku tetep dihukumi elek to. Padahal omongan kandha iku tunggale ke pas ngaji ngene iki ana sing terlambat kemeni monggo apik to ora cara Jawa. Apik, tapi kurang ngajar cara Quran to. Wong Quran diwaca kok kowe bedigasan. Gak iso, kula ora bago. Kula wis sering dilori iki. Ngene iku ora umum. Umum cek ora umum. Butuhku bener, ora umum kok. Nek kowe buta umum nggih monggo, butuhku bener. Ya mleh bener mleh umum. Lha mbah kula takok, sampeyan mleh bener ta mleh umum? Sampeyan mleh bener mleh umum. Artinya saya punya banyak bukti, bukti dalil. Barang itu nak apik kok salah letak tetap salah. Wong karuan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad. Padahal ngandani iki kancam iku, he meneng ana khutbah. Iku wae dihukumi omongan sing lako. Mulane terus dadi anekdot wong apik salate batal kabeh. Ya mergo iku mau ana wong salat wong lima makmu imame sita. Sing loro omong-omongan. Jadi saya ngomong-ngomongan sih tak mending sholat kok ngomong-ngomongan batal. Sholat itu meneng kaya aku. Saya mending ngono batal bisa toh. Berarti saya ini sing batal tau telu. Jadi saya keempat mending gede. Lo tak menaki omong kabeh, saya meneng aku toh. Batal lah, saya mending ngono batal bisa toh. Batal. Lah terus saya imam terakhir sih kagu jurus adalah. Lah gue ngomong bisa. Ya akhirnya wong limo batal kah? Padahal niate apik kabeh. Ya iku ngandani kancane sing lagi omong. NU ora roh, aturan niku ora roh. Dadi kulon bolak-balik, kula awalan ngaji itu mriki ngono sing karek iki dimanggakno. Cara ora tak amuk ya jek ngono. Lha sampeyan sing penggale udah di kajik Nabi menanam no sesuatu profesional no ayah ya no khotib yang ngerungok kancam teko ya buat no bahkan sing lagi omongan ya ben berarti nak ono kancam sing lagi omongan rawleh buk kandani an sini meneng sing malok sing ada ni lo malok dihukumi lakot ibu podo be uang solat ono sing ngomong-ngomongan terus kayak muni hey jomongan lagi so solat sing nasihati batal darah iku eling-eling. Dadi aturane pancen ngono. Syukur teng meneh, senengane yo ngerti. Riyen-riyene ngeten, riyen-riyene. Riyen-riyene zaman Nabi malah ra ngono. Riyen mulai kok ndi ya?
paling riyen Islam zaman Nabi itu. Padahal Nabi ngendikan idza qustali sahibika yaumul jumati ansib wal imamu yahtum zakat. Paham ya? Ora berat enteng malah enak terus dikiye kaya kula ora pati ngentekno pakanan. Malah damai. Oh, nggawe pakanan ruwet dadi ning napa? Ruwet. Wong saiki ora ono kiye kelaparan, malah enak terus saiki ora usum to kiye melarat ngono ku usum-usuman. Dhisik kiye melarat dianggap sufi. Saiki kiye melarat dianggap sukses zaman wis. Ora iku ora jajan niku wonten sedanten. Dhisik kiye melarat dianggap sufi. Saiki dianggap ora sukses. Lah ora lara kowe niat-niat sufi tenan dibule dikomentari. Ora sukses. Ngono ku zaman ora jadian ya ngoten, jujuk-jujuk ngoten. Nek zaman nek wis wayahe tetep ngoten. Mbok wawana kaya apa?